mesti rezeki teko layo pas majedor ban pecah maneh ayo isih esuk rezekine tambah lumpuk owe tambah lumpuk owe tambah lumpuk owe tambah lumpuk owe tambah lumpuk. Terima kasih Bontot. Iya, roto ya sing roto. Bariki sapa neh Mbak Elsa? Aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan payung. Sudah